Awas, awas. Yo, atos tanganmu. Ayo, maju. Ya. Si karepe Sutati ki aning aku ki wong tuwa Bibi Kakang Sutati dereng se wong tuwa nane mung ngayomi anak yen kan ngayomi anak saiki karepmu piye kowe luput yen perlu ketak sowanke Doro dari Gojoyo aku ora ngerti lelakon iki aku ora melu-melu lakon iki Sura Panggah malah belakno patine anakku wae lho war belani iya War panik karo aman. Loh, put, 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 put. Wah. Mama. Ayo. Mau dikira ora mati. Wah, wah. Ayo, bos, pacane.
aku wong waru. Jenengku Riyatman. Yuri, aku adi guno. Kowe kok melu-melu cawe-cawe dudu perkaramu. Loh, iki wis dadi perkaraku. Senadyan mergane kaya sapa kemo? Sing piloro sapa? Sing tok pateni sapa kuwi? Sutadi. Sutadi, Sutadi kuwi kancaku ngerti ora kem? Loh, jebul kancamu to kae? Kancaku. Lah kowe ndek kanca luput kok ora mbok kandhani sing lupute ning endi? Lupute genah gawa wong wadon. Dudu apa-apane banjur digawa mulih iki karepe piye? Digawa mulih. Ha nek wong wadon ki mau tresno karo Sutadi piye? Yen Sutadi ku yo tresno karo wong wadon ki mau piye? Ra bisa ditembung api-apian kalaman bapake karo ibune. Ora ngerti-ngerti digawa bali tanpa duwe rasa dosa malah wani karo aku. Loh, wis sak mesine wong padha katresnan kuwi kaya mangkono. Nek wis padha senenge ning endi papan gone andhong katresnan, ya wis sak mestine. Ning tresno kuwi ana purba wasesa. Wasesane ana bocahe purbane wong tuane. Yen wong tuane ora ngidini, ora meneh palilah, kuwi ora kena. Wong tuane sapa? Wong tuane Ndara Penewu Galigajaya kuwi sesembahanku. Sesembahanmu. Kowe ngerti? Kepengin ngerti jenengku? Sapa kowe? Wiro Panggah. Wiro Panggah. Hei, iki sapa iki? Wiro Dengkek. Wiro Dengkek. Wiro Panggah. Piye? Saka kadohan aku mau keprungu wis padha ngrembug bab kenthinge dina. Wurung tan wurunga mesti bakal sowan ana ngarsane sapa kuwi Tumenggung Galigajaya. Ra ngono. Nanging durung wae sowan malah mbok pateni kuwi. Kowe iki menungso to? Menungso ki ora wenang mateni menungso. Kuwi kabeh iki Gusti sing nyiptake. Aku yo pancet. Penak men kowe ngilangi nyawa. Yen mlakune bener aku ora bakal nesu. Aku ki yo diutus. Aku kudu ngiso ngrampungi gawe. Yen mlakune bener aja digawa dhisik bocah kuwi digawa mulih. Nek bocah kuwi nganti ana apa-apane durung-durung wis piye? Pikiranmu kok ruwet ngono to? Ruwet karepmu piye? Letek ben kowe. Kowe ngilangi nyawa nek kancaku ngerti ora? Ngilangi nyawa penak wae iki lho. Eh, temtokake. Wis tak sabar-sabari lho. Alah, kudune iki aku sing ora sabar. Kowe tak sabar-sabari malah ngantem. Wis ben arepe. Yen ngono kowe wani karo aku. Lah kowe ngantem iki genah wani kok dadak takon kowe wani apa ora iki. Lah ya cetho kowe ora tak apura saiki. Ayo. Hati-hati, Kang. Hut, wasa, bot, hus, bot, bot, sampah, uap, hus, hus, wasa, bot, hus, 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 bot, uap, hus, hus, was, hus, bot, was, bot, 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 kowe cah bayi bayar meroyok karo aku. Oh iya. Maju wae. Hoi! Was! Awas! Was! Was! Hoi! Was! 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 Push.
Bengok-bengok ngaten menika. Mesem. Mesem gunane apa yen panjenengan kados ngaten? Rada beda karo biasane. Anakmu si Kencanawati pradul. Inggih. Lho. Panjenengan utusan Mejahi Sutadi lan tiyang sepahipun. Iya, ngene kuwi ngerti. Kale kajaya, kale kajaya tanpa winates. Sok sapa wae wedi yen nganti mbantah lho Dyuk. Nanging kula mboten ajrih Kang Mas. Panjenengan menika tindakipun mboten sae. Mboten trep menawi panjenengan kok badhe garwa anak kula. Mbok ijeh moto Kang Mas. Kula lan anak-anak kula menika kaduran ngramut panjenengan kanthi sae. Kok ya tegel-tegele panjenengan menika lho. Bacot. Menawi panjenengan miloro kula. Mboten remen kalih kula, kula mboten menapa-menapa. Namung menawi dhateng anak-anak kula, kula mboten trima, Kang Mas. Kowe ngerti yo. Saiki Galih Gajaya kuwi wis tumenggung. Menawi tumenggung lajeng menapa? Bondone akeh rabi sapa wae. Sampun mangertos menawi Galih Gajaya menika bondonipun kathah. Sing ngakon nglungakke Kencanawati sapa? Kula. Sing luput panjenengan apa ya ana anak kok arep dipek dhewe iki sing kebangetan iki panjenengan ya ampun panjenengan menika ya ampun ngopo gemes kula iki karo panjenengan iki saiki ngene ora usah nesu ndak gelis tuwa ya iki tak kondo api-api anaten gandeng saiki aku seneng karo anakmu, anakmu tak lamar dadi bojoku. Panjenengan mireng piyambak to? Kawula sedaya mboten setuju. Ora usah dirungokke. Eh lah kula dah gadah kuping apa ya kon nang rungokke? Kok ya aneh apa ya terus eneng simbok karo anak kok dipek bojo. Lah terus kula pripun? Ya golek wong liya kono. Rene. Anakmu tak pek bojo oleh apa ora? Jinan sampun mireng piyambak. Kepaksa tak gabel basaku. Aku ora sudi duwe bojo kaya mengko.
Ora. Urung tak maksuli. Apa? Si Kencanawati arep tak pek bojo oleh apa ora? Ora. Kupengmu iki ora krungu to. Galegojoyo. Mbok sia-sia aku terima. Hey. Ora mbok kei apa-apa aku terima ning aja anak-anak. Rondo kuning. Apa Galegojoyo? Galegojoyo nggih pangusa sapa sing bantah bakal mateni. Tak waneni. Saiki sesok tekan sok ben ora bakal Kencanawati tak ulangi. Mari pisan gas. Kencanawati tak pek bojo oleh ora? Ora. Oleh ora? Ora. Wani bantah kaliku joyo gedot nyawamu. Terima mati. Boleh ora? Ora. Ha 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 ha!